Israel, lambang Israel, serengennya muncul, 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 zona. Yo. Hello. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali rekan-rekan Zakmas Channel dimanapun Anda berada. Kali ini kita hadir langsung di alun-alun Banyumas untuk menyaksikan kemeriahan kesenian tradisional khas Banyumas, yaitu Karman Epek Banyumasan. Pertunjukan ini menjadi bagian dari warisan budaya yang patut kita lestarikan. Yuk kita saksikan bersama. Siap. Banget lah, gak ada temen lah. Sembahnya tinggi jedok ya, Lur. Mau tahu ping telu siji ben. Ya, sepisan. Siji ben, Mas. Ayo, manut aturannya ratu.
dunia. Esok dulur yang ayo padahal uri-uri kabudayan jawi aja padahal sing Awas deh, medine teka, medine teka. Ala medine teka ki lah. Ae. Ayo. Para meti wis pada teka, ayo. Ayo bae rupane. Hae. Nah, Tare. Ayo yo. Ai. Kosar kasen gulang guling. Ayo yo, tarik. Tarik pen. Ayo para meti ayo. Yuk.
Mundur balik waktu kayu sepane lewat kapangan panane kebawa pada diri marutu sabane Bali. Panas jadi joglos. Ini kumpul. Gambu bosek, gambus, Bang Wisraino, Bang Wisraino, sangengene muncul, Yona sombong beren, Bang Wisraino, sangengene muncul.
Medine njaluk adus niki. Panas sih. Lagu adus. Oh. Yang gendang. Mandraguna. Urung.
Kambuh maning Bali ya diparani mamake wis Bali nggih medine pada Bali nggih mamake manan nggih Mamat Narsi Bali diparani Mamat Narsi kalau Bali oh nyuwun kambuh proses amelaken nggih ya sik ngasuk ya kena nggih iya ki anu wis diparani mamake kon bali kok ya mak iya kok iki apa bulan ngarepen berbeda besar ya kena ini goleng ngececang mandan suwe ini pada senang ngececang sing suwe-suwe sih jari-jari sih Kapir sasaranipun lirat mati samudra Yeah.
Dan tidak. Bali. Ayo Bali. Ayo mamakan jangan nih makmu mah bawa nang adine pada balik dengin kok mana maning. Ya kue. Iya. Mamakan jangan nih wak nang rumah. Kira apa? Tuh, wis diparani mamake balik dingin balik. Miki baline goyang TikTok sabor niki. Niki apa ki? Niki sabor TikTok. Nah, kayak mau ana sing datang abis dingin, geret-geret. Ana sing bubu-bubu. Iya, sing bubuan ya ana miki. Waduh, ki sabor TikTok. Iya, lawanane dewek-dewek jare mama. Hai.
Gejar, gejar. Oh, oh, langsung barinya letak nubruk ya yuk. Ya wedang iku. Kayak bapaknya ngarep turu ya nubruk ini. Dan kelingan Ayo benar stainless ya yuk. Iya. Cek hari siji. wedang iku. Apa? Kedemane. Oh, balik. Ayo. Lo. Sampai terpental yang menahan. Nahan mati orang tua. Ayo maju. Sabur TikTok. Was melorot. Melorot. Pada bareng tengah lapangan kok di kayak endem-endem nang kabeh bae, endem nang kabeh bae anu Pak Bu ne. Anu tuku ne. Sing kayak sing nang tengah lapangan endem nang kabeh bae. Oh, si maju. Iya, tenang bae. Kon pada endem nang. Hae. Hai. Ah. Ora mani. Oh, Di ilmu tarik di ilmu ge angling darmo arep Bali. Woi Edi ayo yo tarik bro. Aku arep nambani malah wis rampung kabeh.
lajeng atur dinten samenika saking reca-reca mugi saking Muda Laras Indonesia. Nggih. Urung, yo. Tetekat yopo tulo warpan jeriting turangga asti rekatak ika aja lelayu sapi
kayak apa jajal dadine kayak apa nyong ya orang ngerti perang-perong apa tambah ayu dijajal kayak apa yo muda laras Indonesia Karman Ebek Banyumas. Carane jaran teji. Waduh jan kepenak ya mak. Iya kepenak lah. Nyamleng banget. Karena burine aku gumun dibuka dadi ayu-ayu karo gagah-gagah ya mak. Iya mau ditutup dibuka kok dadi ya Allah. Ki sing jenenge Laisan. Iya. Laisan ki budaya Banyumas. Ciri khasnya ebek ciri ya. khasnya ebek. Zaman guna ya kayak dia. Iya. Tapi Laisan siki ya wis langka banget mak. Mulane sekarang Karman Ebek dina dia sih iya, apa cara nguri-nguri budaya Laisan men Laisan aja nganti bubar. Saudara Putu, panggilan kepada saudara Putu, anaknya gandul kon Bali. Yeah.
Si sore wis pangkon-pangkon nang ya. Jare bocah cilik ngerti Anapan Bali. Suara Bali. Iya. Itu jujuk nanggone. Niki kagem ingkang badhe buru mungkin teng wingking riyin nggih niki dereng canturan. Mendem kok dikawon Agung dereng canturan masal Urung mungkin mangsane canturan masal mawon nggih. Nggih, luar biasa. Wayangnya kumpul. Nyata lamun Sing domu nyap. Satria Bali kumpul. Jodi Awas, kasih jalan. Oh, yo. Bersiap. Oi. Elengana
godongnya aja terangke aja terangke rit nunggal kebun kiriman mah tumpeng oh sebagian medine wis pada tekan loh batirku pada tekan mah kayak medine loh monggo ibu mriki sabene sak guru kape kena ya wong manungsa urip ning alam dunia bejane sing sabar nerima ning kudu enek
Ayo yo. Ngono lah. Cara dari penimbun liu satu. Beli nanti. Beli nanti. Ayo. Ayo yo. Yo. Ayo. Ayo. Sing sabar. Awas. Gantian. Sikra ayo ayai karya pakarya ning praja kula kecekut kang jota liwanda malangga satya asri swarane kumurung sanya rabot ngrasa restu padha dewonya samata sajuru Jangan masuk kawasan. Ya, jangan masuk dulu. Sebelah sini steril, Pak. Steril. Turun yang di panggung turun. Ya, jangan berdiri. Yo, buyap.
Alip pancen. Sekal. Aja nyungkal-nyungkal. Ora kenal lit nyungkal-nyungkal. Apa di bensin? Ora masih bocah kan nyungkal. Oh. Kon bojo lah nyungkal-nyungkal. Walolo. Oh, aja nang panggung ya. Apa? Tarik. Tuang kendangnya. Kendang. Aji. Panggilan Mas Aji tukang Yo, kendang. Kapinang, Bayu, gade sopir. Habis ikut celok. Say. Yo. Yo. Yo.
urip ning dunya bejane sing sabar nerima kudu eling lan padha. Bali pengenteni ngaji. Campur sari olah kowe ayo diore-ore. Gembes ya mesti ya. Iya. Ayo yo. Ayo. Celo yo. Sing ngene payungan kok aku bingung banget. Panas kok ya. Oh, jan payungan ini. Boleh payung mati gue. Minggu bae kok. Peluk. Kepriwe? Sabane sakuru kapek kena Ulun. manungsa urip ning alam dunya becane sing sabar nerima eling kudu eling. Iya. Ngulon jere ngulon. Apa? Ngulon man. Bendruk. Ngot bos gentenan. Oh, ayo dijak ayo. Balik. Disebul mana? Ayo lagi naik pik ya temenan ya. Ayo buru-buran kok. Halo kae jan.
Kenyut. Oke masih bisa mayo. Coba bosnya ada mau enggak? Oke. Up and down, yes. Up and down. Yo, main ya, main ya. Orang gelem kasih. Patokan lurut nanti kan. Aduh. Kenyut dong emang koko ya. Bener iki pinangkani wonten trotur, mangke niki wonten Ponorogoan. Ki urutna. Ya trotur. Sabar. Ya. Kiki telutur. Trotur. Ya, telutur. Ya telutur. Telutur. Sabar. Ya. Sing sabar. Ya. Iya wong pirang-pirang Mbah sabar ya. Pirang-pirang kok ora bisa ngitung nyong dadi kabeh-kabeh jaluk ya bingung. Ya tung siji Mbah yo. Telutur. Iya telutur dingin telutur ayo. Telutur ayo. Teluturnya siapa saya? Mikir siji. Sore kadang utara kembang poleka
cicit harangan tende di sana cicit harane tende ya mah menimah sore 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 pada nutur kembangku nikah. Rekan-rekan Lensa Emas Channel dimanapun Anda berada, itulah tadi kemeriahan pelaksanaan Karman Epek Banyumas yang dilaksanakan di alun-alun Banyumas. Semoga budaya seperti ini tetap lestari dan terus dikenal oleh generasi muda. Terima kasih sudah menonton di Lensa Emas Channel. Jangan lupa dukung channel ini dengan klik like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Lensa Emas Channel.